Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismawis. Halo pemirsa. Mergawe saking kesele wis ora lali yo ayahe ngonten lali. Ora wae. Ape masak bersama keluarga. Nebuke cepu di Tuban, Mbak, sampean. Iya, Tuban. Ayo, Mbak, aku jak dolan rono. Jalan-jalan. Pak motor iso, Mbak? Mbak, dalem rono Pak motor iso. Enek polisi. Dan motor lagi. Dan motor yo. Ya wis. Sama tambahan satu. Wis. Tidak tahan perhatian. Ora, Pak. Wis. Suratnya dia ngusin dok mang saja. Goreng tempe embus, Tempe tenan. tempe tenan. Keluarga besar, Bos. Gak ono jeje. Rasane jeje. Gak usah. Enak Mbak mau jane. Mbok apa di? Iya, Dok, enak, Dok. Gak kelihatan. Gak bisa wis gak usah. Wis nguseng wae. Gue ngemi. Ya ini ndi ya emang. Ya kuwi. Iya, ini bisa sampai urung tak kasih. Cek besok jadi ya. Aku kebiri tidak mau kayak gitu. Mau ramah doa. Kembali kau ndi? Untuk banget. Tapi ramah doa itu bola baju. Goreng tempe. Tempe embus. Yang kene padha ae senengane tempe, dikasih yo tempe. Kamu jadi berarti. Ora merah tok sing tempe. Tempe tidak pertama tuh. Tempe. Buat sarapan. Iki soalnya padha ngumpuk ning kene pemirsa. Pak Ane Ferry bingung jam piro? Padha memang tadi Barang Mas Abdi. jam 12. Jam 12. Oh, gayeng ndelok dangdut. Wis ben wis koyo Aja micoke ning ndi le, Dok? Loro udah kayak apa? sing cilik gitu. Jadi udah mulai tembak ewak mau juga. Oh iya, Bu ya ya. Udah kayak wajan. Loro kok setahu kerupuk di tekno langsung. Tempe iki. Sing ambu bak ada rojo dulu. Ambu bak rojo. Ah, lho sing gede. Iya. Mulai kok. Jong korban. Iya. Kok tak pernah ngene kok. Mbak Deni wis. Mbak, mulai soapan. Akhirnya ini. Sesok no. Ning ngono sesok kalau nang gue lho. Tapi ngomong lontong. Badi. Bu, tahun iki kabeh yo. Mbak, Terus iki bae. sitok. Iya. Ijo usan. Bu, adik tok rumah to. Ya lu kena nuru. Ya bulan. Loro yo. Loro kene tepung kecap. Handel. Aku kalau pikir aku kalau handel.
Andel, Mbak. Iya. Ora koyo sing cilik, kalau sing cilik iki disai. Nah, anak muda kan tak ke pinggir ngono. Jane kuwi lho, kuwi tak ku. Matan ukuran bareng kok. Dune iki khusus goreng. Wah, bersih. Udah ganti. Nih, tak ganti ke pokok ini. Nek kali iki yo bener, kae kita boleh iki. Nek sing cilik iki gak kelek kok. Nang gue buka. Ganti kene. Iya. Iya. Rasa dikit. Kasih tidak, mampu aku kak. Tuh, mampu aku kata saya. Saya. Yo, mampu aku. Ampun di sana. Durung iwak. Jika lewat ni lan macam. Wah, macam. Iwak. Bumbu sak meneh kuwi. Lu. Ganggu orang. Pe. Orang mantu. Orang. Iwak kali kok Oh, Mbak. nila apa pe? Ikan kuwi lho gurame ya bobo. Kita mancing bae terus ini. Gede-gede kok iya. Iya gurame bos. Iya. Aku anu ya cing. Jair. Mujar lho, iya mujar. Ana sing arani jair ya ono. Tahune apik ya mblokan ini ya. Mau tuh. Jenengan sing sadyan iki. Gapan kok kalau panggilan pada apa. Kok iso nggawe tahu ini iki. Yo dia mau dia antol enggak. Ora dhewe. Akhirnya dhewe dhewe. Wah lah, mau tahu ulang. Pulaan. Oh, pulaan. Ulang bakul ngono. Coba-coba ngene ya. Ora sembarang. Iya kok penting tipis. Kemana tak kayak jarang langsung budak malam minta. Kamu lagi nih. Udah satu biasanya. Yang paling panas tuh. Belum. Dan dia. Oh, siapa tahu bayi ini. Saya mau dengan enggak. Kata om bayi ini kok orang lah. Setelah ini. Oh, Karo. lah, dia opo. Itu dibuat enggak. Menune kali iki ape ngemi, goreng tempe. Cari tahu. Ini masak. Ora tunggu ngaduk jam 1. Sekolah batin ku ape opo? Kulino kok bae karo. Jam 1 wis tangi ape opo? Tempe sindari. Lah iya, ya kono. Tempe kita kok. Iya. Wis tak sasak. Ini butuh. Itu gula apa? Ini dia lagi mana? Gula ora megah ini. Opo ya banget. Jam 12 niate iki ape opo? Tepungnya sampean sama bacem. Iya, Mbak. Tepungnya wis sama bacem. Tepung di. Kok tepung tempe nih. Tempe yang mau lah. Wes ki Tak gorengnya sing wajan gitu. Iya kok tidak kok. Kalau curang. Ini enggak tepungan. Ora tepungan. Wes. Tahu nih. Mie kita. Tempe kita. Goreng. Iki anake
Piye ya aku lek bingung jelasno. Anake mase buke, terus mantune, bojone. Ki Mbak yo. Iya. Ayo batas kene. Yo kerupuk kon gorengi, Mbak. Kabeh-kabeh kon gorengi. Gorengi wae kabeh. Nuruti. Kerupuk piring. Kabeh dikon goreng, guys. Tempe embus, tempe tenan. Jek kon masak tahu, dikecap, jek opo kabeh dimasaki. Kok iki ngono. Jam piro Mbak langsung pasti jeglek lampu iki? Jam 12. Ya Allah jam 12 iki sak adang, guys. Bingung. Jeglek ra kuat. Anu, 450. Kae bojone Mas Ibuke sing nomor 1 ning gone Sumatera. Iki bojone Mas Ibuke sing ning Cepu. Pokok ndi Pak Di manggone saiki Mbak? Mojo delik, guys. Sisi Sumatera dadi Mas nomor 1, nomor 2, Ibuke nomor 3. Dadi IP Ibuke paripanan. Tangi turu njaluk dhuwit. Lah Mbak iki dhuwit terus sih, Mbak. Sak kubet ono dhuwit, sak kubet dhuwit. Sik to, ayo kono. Ayo kono, katese sampe bonyur kabeh. Cipuk, gorene iki lho tase. Sik turu ku lho. Padha turu kene, guys. Padha turu kene. Apa tuku apa cek esuk? Kulo cek do turu bature. Drone. Endi nek labu ki? Aku sesuk mek pelem to, Kong. Sing tuwek-tuwek. Walah pelemku wae akeh wisan. Kae pelemku. Iki gadung, kayu gadung apa nggowo aku. Mulihne merah. Dong telo. Bu wis diwangi masak karo mbak-mbak ya wis Mbak Isma pe berkelana nek ngono. Walah. Iya iki. Wah, iki tuwek-tuwek. Aduh. Ape ndelok labu. Iki sampe teko kene perkarangane. Wah, dong telone apik-apik cah. Tambah losek. Piye, Pak? Enek. Endi? Ya kuwi sedengane. Yo lha kuwi malah enak sakmono. Malah enak kuwi sakmono. Cipuk. Loro. Ketuwekan ora enak. Nek labu, guys, kekayaane labu. Walah dong-dondonge. Apa kae? Heh? Kuwi kluweh kok. Oh, kluwehe woh piring. Labune woh. Dong telone woh. Peleme woh. Dondong. Peleme ape engkawan riku tak kon mek sing tuwek-tuwek. Go mulih. Gadung piye. Pengen pelem kok wis kidingi kae kemecer Mbak Isma. Oh, saiki aduh, guritane dadi ngene. Nek sepur, guys. Untuk loro, Bu. Tuh lho, loro.
Enak. Sak mie masak mie Mbak Isma ya. Semangat terus diwangi Mbak goreng tempe, goreng kerupuk. Keluarga besar nek ngumpuk ngene iki padha turu kene ndek bengi pemirsa. Mbak Isma wis keselen keturu sore dadi serang ngenten neh soalnya Pak Riko wonge ndelok dangdut. Ternyata tontonan iki rino bengi wis serang ngidul aku. Awake kesel, Pak Neveri tak kono-kono. Terus iki mau goreng tahu. Jalan kita kayak ini. Oh, coba lupa, coba jual, kata kau gitu. Kau mau jual? Mau ada ya? Atau kok? Enggak kayak ini. Jangan jong kayak ini, besok. Kau ngambil aja di blog kan? Ya, lu ini. Kau lu blog kan? Langsung itu tak bela kamu urung. Kalau kita mau tambah jadi yang mau bayar. Iki karek nyecapi tahu. Nah, mie sudah jadi. Tahunya wis mateng. Latih rasa. Ngunduh pelem sing tuwek-tuwek ae ya. Aja sing enom-enom, sing cilik-cilik gak usah. Kidul kalau, kidul kalau ya. Nek paku per, nek pakune per iku per. Gara nek pakune nyolot kuwi apa mbok panciki? Mek ember sik. Ade kene. Ade. Alon-alon bonyok. Usungi gerene, Dek. Kita ngunduh pelem sak dunak, guys. Ya, semua. Itu loh di sana ada satu di sana. Di sana lihat ini. Tuh. Kenceng ini tangannya. Ini nih, terus. Lah. Kae, sungai kowe sing kono. Sing kotor iki nang pundi?
Iya, nanti dicuci. Wes. Peri ra gelem ngiwangi, Rik. Malah menek mek apa ya. Malah menek jane mek apa lah kowe iki. Syukur. Gak boleh hedek iku lho di situ. Iki pinter iki. Aja kuwi, jangan tuh. Kenamen. Gak kuwi ndak apan kuwi. Oh, ceblokan. Udah ceblok. Wes. Mantap. Nah. Banyak ini. Satu lagi. Wala buruna amanu ada ma jasa ada kita harus senterku Bilang sentermu. Wes. Kalau entuk ora cek nong. Aja kae wes. Iki sak donak ya. di sentermu hilang sentermu aja kue. Wis. Yes. Palame sak donak. Mbak Isma mau rampan tong tilem mau nyambel osek.